Gus, kula niki ya Allah. Niki apa-apa kok angel, petung karo wong angel, nyapu-nyapu angel. Enek ngoten niku kasus ngoten niku. Dodolan angel mawon niki. Niki pripun solusine Gus? Maca Alam Nasroh. Surat Al-Insyirah. Alam nasroh laka sodrok wa wadokna anka wisrok alladzi angqadha wa rafa'na fa inna ma'al faruk tafang wa ila rob. Nah ning kono mang enek lafat napa fa inna ma'al sakwise kangelan bakale nah disebut nih ping pindho info kopu nyel wiwisan. Nek enek sing duwe kesusahan-kesusahan, saya yakin setelah ini ketika panjenengan ngamal nih di Magetan, Ponorogo, Pacitan gak enek wong susah. Petung angel-angel urip kok panggangel ae, ingin dipermudah oleh Allah. Ba'da salat baca Alam Nasroh ping 7. Gini entuk pitulung kok Gusti Allah. Barang-barang kok peh ya Allah, niki kok ngeri Gus. Toko moro-moro enek sing nyebari kembang sembarang kalir ngeten. Bar subuh maca ayat kursi ping 3, mari kuwi ditambahi ping 3 asma kurung bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim ping 3. Bar magrib yo ngono. Syukur-syukur bar salat ping 3 wis wong ra tedas. Toko mart sebari barang-barang insyaallah panggah laris. Iso-iso sing bakul ditembung wong. Bu Sudarmi moro-moro ditembung wong. Lah, iya toh. Cek. Mboten ngirangi ros hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Ingkang tansah kula hormati pejabat pemerintah ingkang hadir, wabil khusus Bupati Magetan lan ingkang tansah kula hormati Ibu Wakil Bupati lan ingkang tansah kula hormati jajaran Forkopimda, Bapak Kapolres, Bapak Dandim dan pejabat-pejabat pemerintah ingkang lintunipun lan ingkang tansah kula hormati semua banom-banom Nahdlatul Ulama mulai dari PC sampai ranting, wabil khusus sedaya pengurus-pengurus muslimat ingkang hadir lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Wabil khusus mboten kesupen ingkang tansah kula hormati sahabat-sahabat Banser. Betapa sangat istimewanya ketika tadi tidak ada sahabat-sahabat Banser. Mungkin saya nyampe panggung sudah ternodai. Masya Allah. Niki wau kula niku pun kadung marem. Perjalanan niki wau kula simpangan kali beberapa rombongan naik mobil pick up bodo wangsul wis alhamdulillah, berarti acarane wis bar. Teko kono wis karek mangan-mangan diuring-uring baru mulih. Keranten kula niku 3 hari ini memang mboten entek sehat. Wau dalu kula nembe suntik infus vitamin kedik, terus kula niku pancen wis mboten entek sehat niki awak. Lajeng niki wau mulih niku kok simpangan kalih mak-mak ning dalan tapi serodo anarki. Jadi ngalang-alangi cah pencak silat. Semerep mobil kula niku wis juting-juting wis kudu mencolot mak-mak niku. Masyaallah. Iki nek mencolot engko dikira tragedi bajing loncat.
Lah akhirnya kula wis marem iki mesti rada sepi engko paling pomo teko kono kalek pengurus-pengurus tok. Masyaallah bareng dugo mriki. Pasukan kebutuhan story. Sing dugi mriki golek story wonge teko. Lah biasane kudung putih biasane. Lah ning kudung ijo ya luwih nemen. Lah alhamdulillah. Lah bareng kula niki wau dugi mriki kalih Pak Banser. Mundur. Terus sing nyupiri kula niki wis rada ratata. Tapi aman nggih, Pak. Aman pun kula tanggung jawab, aman. Aman. Lah jenengan nggih. Aman Gus ngono. Pun aman wis. 1 langkah 2 langkah aman, 5 langkah Banser tukaran diomongi jeblok lilo kowe dugi mriki jebol mobil wis kula iso digeliandang dadi klambi kula iso metu kok kene masyaallah. Lah iki cara ora enek Banser latu-latune iso sangklir luar biasa. Magetan memang luar biasa ya Allah. Masya Allah. Selain banyak yang mencari kebutuhan story, memang biasa nyawang wong ganteng. Lah. Loh malah masuk jalan. Iki jane muslimat apa garangan wati. Tapi kula malih sehat kula ya Allah. Malah iso guyu semerep jenengan-jenengan. Kula kinten sudane pun kuatah niki wau. Tibakno masyaallah sampai teko pring-pringan koyo ngoten. Ya Allah, semoga-moga ora enek garangan liwat. Tapi yang paling luar biasa yang harus diapresiasi di Magetan ini ada wadah yang namanya Muslimat dan sangat besar seperti ini. Tepuk tangan untuk Muslimat Magetan. Saat niki ngemuti niki lho Pak, Bu. Kok Pak era pate enek ya. Ngemuti panjenengan sedaya Bu. Niki wau nek ngaji kalih yai-yai kan pun kathah. Dados ngemuti kados napa Pak Banser? Tenang mawon Pak Banser. Sampai cek keringetan ya Allah. Banser demi kau nggih. Tenang mboten masalah aman. Mengke mulia rada ngeri ya gitu. Kula tak ndelik sik engko ya. Nah, bareng tukang panggung ya dhewe. Dadi kados ngemuti kados niki. Kula niki disuguhi. Niki jane biasa. Panganan niki biasa, Bu. Niki isine kacang godhog, sitoke apa iki, Bu Ale? Dele, mantun niku gedang gepok. Nyun sewu, niki napa daharan istimewa asline? Setiap desa mesti enten toh? Tapi ketika makanan yang sangat sederhana ini, bahkan familiar ini, di setiap desa, di setiap kota, niki penak golekane. Mboten angel sing ahli, mayoritas mesti enek gedang gepok barang ngeten iki. Mboten enten panggenan sing langka babagan kacang godhog karo niki. Ini familiar kok ning Indonesia mesti enek. Tapi teng nopo siang punika kelase gedang gepok, kacang godhog, dele niki kok ketok menarik diadai ning wadah sing tepak barno dikei plastik ngene iki barang disang malah ketok menarik toh. Disuguhne bupati yo pantes, disuguhne ibu wakil bupati pantes, disuguhne Pak Dandim pantes, disuguhne idolamu lho pantes. Halah mek ngono wis teplok-teplok. Ora lucu. Lah. Wah iya ketemu ya, tenang fotonen sampai memorimu bak. Gen puas. Ya. Lah. Wah HP-ne sampai panas. Dibanting, Bu. Nah. Heeh. Wes ora masalah. Gen dijoli Pak Bupati. Lah, panganan ini ketok menarik. Artinya apa? Dalam kehidupan ini, menungso kaya awake dhewe ngeten niki. Senajan nek ngomong ning wong wedok niku ning bundi-bundi enten no mboten? Wong lanang ning dindi enek apa ora? Cah nom-nom ning dindi enek apa ora?
Tapi nek pomo wadahe ora tepak niku cara ibarate kacang godhog ya morat marit. Cara nyugone bupati kacang godhog disebar ngene, monggo Pak. Kira-kira menarik no mboten? Mboten menarik. Gedang niki pomo monggo yai ngono. Ya sejene ora pantes ya ora menarik, terus mari kuwi ya mesti gampang mlempem. Biasane ya malah enek sing mlowetik awor telek cecak, enek sing awor srintil, enek sing awor barang-barang. Wis contoh kaya uang nek adahe ora tepak ya enek sing ning sorpring. Ya lho. Enek sing ning ndi. Lah ngono iki. Artinya apa? Pancen ya bener Magetan iki muslimate kudu gede. Bahkan mayoritas wanita-wanita yang ada di Magetan ini harus masuk yang namanya Banom NU, yakni adalah muslimat. Karena apa? Untuk menjaga kualitas kita, emak-emak Magetan niki gen panggah renyah, menarik, barokah. Lah iki nek sing nyauri gurih barang iki. Lah layak modelmu kayak peyek. Pokoknya lekas maido wong ini penak. Lah dadi wis mau mahal sih lho, dipaido mahal sih ya iki lho. Lah akhirnya gurih. Lah napa kok kula mastani wadah ning Nahdlatul Ulama niki wau menjaga elektabilitas menungso niki wau. Karena ketika panjenengan niki mlebu ning jero wadah sing jenenge muslimat, minimal seminggu pisan kowe nek rutinan ngaji, leres no mboten? Minimal elek-elek sak nemen-nemene wis misal ahli gibah, ketok iki ya teko ahli gibah. Sing tukang rujakan ning ngarepan karo ngitungi bandane tanggane wonge teko. Lah, sing tukang arisan ra tau asok tapi panggang njaluk motel wonge teko. Lah, wis teko kabeh to? Lah, sing tukang ngamuk anar bojone wonge teko. Oh, malah ngaku kabeh janan. Musuh aku tenan. Intel ora payu tenan. Lah ditakoni apa-apa teko lho, Pak. Penak tenan. Aku iki mathuke dadi ajudane polisi bagian nyidik apa ngono ya to. Lah jujur kabeh kok. Sing mangane akeh teko. Sampai muni ra teko wong lemu-lemu kaya ngene kok. Lah iya, tukang mangan kancane teko. Heeh. Lah napa kok ning muslimat iki tak arani wadah sing tepak? Iki ibaratnya bahkan cara wadah ngalang-alangi niki. Cara ibaratnya ning sakniki ngono kok Tupperware. Iso luwih apik daripada Tupperware. Keranten punapa? Wadah muslimat yang ada di Nahdlatul Ulama ini wadah yang dibentuk oleh para wali-waliullah. Wadah yang diridhoi oleh kekasihnya Allah, dan wadah yang selalu dijaga oleh masyayikh-masyayikh, kiai-kiai Nahdlatul Ulama. Dadi arepa ahli hibah iki mang teko, arepa tukang rasan-rasan iki mang teko, arepa wong tukang ngitungi bandane tanggane iki teko. Tapi kok mlebu ning jerone wadah muslimat, elek-elek seminggu pisan dijak rutinan, elek-elek selapan pisan dijak rutinan. Lah ketika seseorang niki kok sering ngaji, senajan wong kuwi mang awale elek, awale enek sing uduk turune wong apik, awale enek sing modele beda, karaktere beda, apapun latar belakangnya, kok mlebu ning muslimat niki malah dadi top. Cara panganan renyahe niki terjaga. Keranten punapa ora luput saka ngaji niku wau lho. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza madza 'alal mu'min arba'una subahan walam yujalisil ulama. Nalikane wong mukmin niki wau ora gumbul karo kiai, ora cethuk karo kiai kok sampai 40 dina. Niki efek yang pertama kosa kolbu. Iki enek sing nyaut gak bahaya ta? Ya bahaya banget. Bahaya yang pertama adalah kosa kolbu, hatinya akan keras. Mulane kena dititeni sak nemen-nemene wong muslimat karo wong sing ora muslimatan iki panggah empuk sing muslimatan. Senajan modele cantase kliwat. Tepuk tangan buat diri sendiri. Nah,
Senajan cantase kliwat, cengkrene kliwat. Bojone sing lanang nek cethuk dhek ngalang-alangi cethuk Israel. Kon ngecamne kopi nek mlecur teko perapatan. Ya toh, ditakoni ngono, "Bu, kok ngendi?" Nek nyaru kliwat. Tapi kok sregep muslimatan, pokoknya kelambine jek ijo. Enek pengajian senajan ora urun tapi teko, wonge teko. Lah, iki potensi atine lembut, atine empuk. Contoh sing paling penak, lah ket mang dilok-lokne Gus Idam lho malah guyu. Iki cara wong atine atos mesti bandem sandal. Wong Gus kok ngelok-ngelokne ngono. Ya kemungkinan pancen atine empuk, kemungkinan kedua pancen ya khilaf nyawang wong ganteng kuwi mang. Lah. Wes mudang mak-mak ya wis ngene iki carane. Ora usah angel-angel. Wo ST nyel. Oh. Oleh ST nyel. Walah, ya wes. Lah, dadi lah nek ning muslimatan ra mungkin. Apa mungkin muslimat iki ora acara sampai saulan penuh ngono mboten mungkin toh. Mesti kok rutinan pindah ning pondok kono, nek ra ngono ning masjid kono. Wis enek acarane nggih toh. Lah akhirnya ati marah kok beratos senajan potongane rewana-rewana kuwi mang. Senajan potongane kadang enek sing rambutnya gramasonan. Wonge teko iki. Senajan kadang nek awan demnane senam, klambine anake dingge. Welute 13 mecorot kabeh. Wonge teko. Ya senam ning klambine aja metet-metet. Mesakne dunyane nek kowe obah dikira enek lindu. Lah krana bokonge wis ora terkondisikan. Nah, sing nomor loro, bahaya yang nomor 2, ketika orang itu nggak ikut majelisan, nggak ikut muslimatan, setelah itu juga nggak pernah ikut pengajian. Lah secara otomatis potensi seseorang yang tidak ikut muslimat untuk melakukan pengajian ini mesti luweh titik. Nggih napa mboten? Nek wong melok muslimat nek ra teko diabsen karo ketuane. Nek ra ngono arep penguruse, kowe ndiki nyapa ra nyang, panggah ngono. Nek ra ngono nek sing maido. Nggih to? Nah, akhire wong kuwi mang raketan karo terpaksa malih teko pengajian. Uang nek ra teko pengajian, dawuh Kanjeng Nabi ngeri sing nomor 2, wajasaro al kabair. Gampang lakoni dosa gede. Mulakno sak nemen-nemene wong muslimat iki ora enek sing lakoni dosa gede. Pol-pole ya kuwi mang arisan rapate asok njaluk motel. Nek ra ngono ngaji mantuk-mantuk teko omah ngitungi bandane tanggane neh kuwi mang. Jarang sing sampe aneh-aneh, jarang. Mila ya Allah, sangat keberuntungan bagi panjenengan yang ikut di dalam Muslimat Nahdlatul Ulama. Muga-muga nggawa berkah teng uripe panjenengan, dadekne panjenengan sedaya bejo donya akhirat. Dan yang paling penting lagi, konsep seperti yang dikatakan Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam, ini juga sangat ada di dalam muslimat. Uang niku nek pengen selamat uripe, dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. La tashab aja kekancan karo wong sing tingkae lan ucapane orang gerakne sampean dateng Gusti Allah. Lah golek kanca sing ngene iki ning ndi? Niki jenengan ra enek angel golek kanca sing tingkae ucapane niki terus gerakne ning Gusti Allah, angel nek ora ning muslimat. Tapi nek ning muslimat kumpul-kumpul sing dipikir, piye ya upama sesuk ngrawuhne Gus Idam? Piye ya sesuk upama ngrawuhne yai iki, Gus iki, kiai iki? Upama sesuk selawatan ning mahmu piye? Klothekan hadroh raketang ra karu-karuan mbrebeki tanggane. Ning ya semangat nek ibu-ibu muslimat. Sebrek wis ora karu-karuan. Dilokne wong sing ngelokne di satru. Nggih. Tapi wis ngoten niku, tapi setiap kegiatannya muslimat mesti tingkae lan ucapane ngejak ning perkara apik. Niki ya muslimat niki. Apa tumon jenengan? Muslimat ngenekne lomba joget pargoy. Mboten tumon to?
muslimat ngenekne lomba rasan-rasan sak desa. Mboten enten tingkae karo ucapane mesti ngejak apik ning Gusti Allah. Mila mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki adalah teman dalam kebaikan kita sedaya. Allahumma sholli wa salim ala jamaah sedaya engko vokale leren sik ada ngapunten niki sedaya napa wong Magetan? Yang luar Magetan mana? Pacitan, Ponorogo. Ponorogo sama Pacitan jauh mana? Enek sing teko jam 4, sing teko jam 5 sore enek ora? Ya tukang son. Jajal Pacitan satu, mana yang Pacitan? Yang berangkat dari Pacitan? Berangkat dari Pacitan. Oke, berdiri, minta mic-nya satu. Nanti tak kei sangu. Niki enek sodakoan pemain Mas Dita koncoku. Tenang, gentenan, ora usah khawatir. Tenang. Ini duitnya unlimited. Ora usah khawatir. Berdiri nggak apa-apa, wong ini cewek semua kok. Oh, niki perawan sunti. Perawan semua. HP ini sing iPhone ham. Niki perawan sunti, Gus. Oke. Perawan apa? Perawan sunti. Apa wi perawan sunti? Rondo. Oh, rondo kempling, masalah. Enek istilah anyar neh wian. Salam Bu, salam. Assalamualaikum. Oh mati iki ham. Ham. Assalamualaikum. Gus, salam. Assalamualaikum. Gus. Waalaikumsalam. Wow. Cek arti terusnya itu. Badanku kaya wong ngeteri berkat ya. Assalamualaikum. Ikdame wonten. Nggih. Paring asma sinten, Bu? Bu Sudarmi. Daleme pundi Bu Sudarmi? Griyane Termas. Termas Pacitan. Nggih. Tiang pinten Bu Sudarmi keng Termas Pacitan? Tiang pinten kalih dosa punjul setunggal. Wah. Kalih dosa punjul setunggal. Selikur. Wah, selikur. Kula kinten nek kalih dosa setunggal. Selikur, Gus. Nggih, nitih napa Bu Sudarmi? Anu, motor elep. Motor elep berarti elepe pinten? Setunggal. Oh, apa ora awel-awelan? Boten ageng. Gowedi. Nggih. Oh, kalih kancane jenengan sing lemu-lemu gedhi pundi? Nggih tasih gedhe elepe. Wah, gedhe elepe Bu Sudarmi. Bidal jam pinten keng Pacitan? Jam setunggal. Dalu. Wau dalu. Nggih, wau dalu jam setunggal budale keng Pacitan. Lah iki bojone dipamiti no mboten? Kula pun rondo, mboten pamit. Sampun rondo. Pundi menawi kersa. Ya Allah Bu Sudarmi sik to. Kok direwangi mangkat jam setunggal niku terus pripun motivasine napa? Kok motivasi kok paham ora ya? Enggak. Lagi maksudnya napa? Kok iso semangat jam 1 mangkat? Kesane gek anu Mike ampun dibuak ngeten. Pengaosan panggih panjenengan gek saged ngajeng ya Mbak sak rombongan. Wong ngoten. Niki sak rombongan ning ngarep. Lah linggo teng mriki ke jam pinten? Wit bar salat subuh. Bar salat subuh. Bokonge napa mboten ngapal? Mboten. Lah niki pun 1:30. Mboten. Masa jam 1 niki. Sampai panas.
Ya Allah direwangi napa Bu kok gelem ngoten niku ket bar subuh. Nggih remen mirengke pengaosan. Niki ping pinten ngrungokne Gus Ikdam? Nembe setunggal, ping setunggal. Lah napa sing dadekne penasaran? Nggih, pokoke remen teng mana. Ngoten lho. Jadi cinta tanpa alasan. Pokoke remen. Wah iki lah, mah demen tenanan ngeten iki. Nggih. Jenengan mau nggih melok ngranggeh kula napa mboten? Mboten jenengan teng mriku kok teng mriki. Oh. Mboten. Jadi wis pasrah mawon. Wah, niki sing ngemokne niki jenengan. Lah niki kembang nek macaki kangelan didingkluk-dingkluk nek. Bek. Sing urunan ngamuk niki mengke. Diwangsulke meleh. Wah, mungkin jangan balekne malih. Nggih pun, mungkin jangan toto sampai jam 1 bengi. Masya Allah sampai mentelung kok ngene lho. Bek. Iki lho tersangkane tibakno grup Pacitan. Iki mang mawane ngadeg ngene wae ngene. Lah iki pemain nek uang nutupi aku ngono mang digredo ae. Sudarmi. Alhamdulillah. Terus pripun perasaane Bu saged ngadep cowedek ngene iki? Nggih, remen wis remen. Remene pripun? Nggih teng manah anteng. Mike pepetne to. Oh nggih teng manah niku adem. Ya Allah. Ke alhamdulillah. Niki nek ngenteni setengah hari mboten rugi. Mboten. Mau warem. Mboten. Ya Allah. Urunane pinten numpak elep niku? Mboten urunan. Dipun gratisi Pak Muji. Pak Muji nderek. Pak Muji daleme Magetan. Wah, daleme Magetan. Nggih. Sik to, pengusaha beras. Nggih. Wah, ceritane pripun to, Bu, ceritane? Apa Pak karo Pak Muji dipeksa mboten ngoten? Mboten. Piye? Pokoke nggih. Sapa sing share melok ngaji Gus Nggih. Ikdam njajal njan praktekne piye? Pokoke sing badhe nderek ngaose Gus Ikdam dipun cepaki mobil. Ngoten, gratis. Ya Allah. Mboten sangoni nggih padahal. Nggih sangu ki ya, Mbak. Lah nggih kan digenahne engko dikira bayaran gitu. Saneke tamu bayaran. Kan iki disyuting 7 stasiun televisi nasional. Niki, njan mlebu nganu Indosiar mengke. Oh nggih. Dadi channel jejer karo Andin niku lho, Bu. JTP nggih. JTV nggih. Nggih. Wis kuwabeh mengke nyiarne Bu Sudarmi. Nggih. Sing rusak kembang. Mboten rusak, nurokke. Wah, nurokke. Rusak. Nggih. Pun ngeten Bu Sudarmi, jenengan kan tiang selikur. Nggih. Nggih to. Niki enten kanca kula iki ya juragan kaya Pak sapa Mang? Pak Muji. Ah, Pak Muji krana wis ikhlas ora usah dijoli to bengsine. Nggih. Ah, wong selikur niku mengke pokoke njandum sampai rotone mbuh pironan kula ora ngerti. Jan tak kei dhuwit 1 juta. Oh nggih. Nggih. Wah, meruwenge sih. Padang. Ya toh? Tapi gini wau Bu Sudarmi, semuanya tidak gratis. Nggih. Pancasila dulu. Oh nggih. Karena ini masih di bulan kemerdekaan. Nggih. Mboten usah dipelajari, mungkin dipelajari kedendo. Nggih. Rapal sitok sudo 50, Nggih. sudo 50. Nggih. Gitu? Nggih. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Dan walaupun sudah tidak bersuami dan sudah berumur, tapi jiwa nasionalisnya luar biasa. Oh, 62. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Sampai umur 105. Amin. Nah, Gek sekolah nggih. Gek sekolah nggih lek. Sekolah ning ndi? Kados iki sing Piyai Magetan Simbah Sepuh 116 tahun sekolah tesian. Wong nggih. Sekolah diwisuda, jenengan nggih pengen diwisuda. Pengen, nggih. Siap. Mengke wisudane jenengan kula tak dugi. Pengen niki. Nggih. Terus niki. Nah, tak hitungne duwite sik nggih. Oh nggih. Niki sedakoe kanca kula, griyane nggih Nggih. Magetan. Nggih. Bos pitik niki. Oh nggih. Dadi rezekine kok silit pitik. Nah.
ngintip. Niki bos telur nggih an. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nggih. Pun niki 1 juta didum kali kancane sedaya, nggih. Penting rukun, keranten kan jenengan nggih wis bos ndok to. Kirang 50 niku. Wah, Lah selikur 50 to niku. wah, gak pas ya. Nggih. Nek 50 kurang. Wah, kurang 50. Pancen musuh mak-mak tenan kok. Mulakno polisi barangan apa sih musuh ibu-ibu muslimat. Lah piye rating iri menggok nganan bener kok panggan. Lah wes dikei 1 juta ora trimo. Nggih tam. Mulakno mati dhisik sing lanang ya. Nggih. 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 Pun nek salaman aja suwi-suwi koyo ijab kabul le. Magetan. Pak Cita. Nggih Gus. Nggih, sami-sami. Nggih, kula njandungane sehat, Bu. Amin. Sakniki sirah kula Muhammad. Amin amin. Muhammad masalahe kadung ngaji tak kira nom-nom tuwek kabeh. Paringi sehat panjang umur. Nggih. Berkah. Heeh. Sik, nggih pun ngoten Bu Sudarmi. Nggih. Kula tak nyeluk liyane nggih. Pun jenengan sare riyin. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing lanang ya enek. Blora niku tenanan Blora. Asli dari Blora. Lunglungan estafet, Bos. Engko kowe enek jatahe engko. Lah lunglungan, lungno. Blora berdiri ya. Yo bloro sik. Bloro ya lumayan adoh kok kene, iya toh? Pun Kendal. Asli dari Kendal. Lah PC Muslimat Kendal. Wah, ketua PC Muslimat Kendal hadir. Siap iki mang yo gelandang aku iki ketoke. Iya nanti Bu, siap. Nah, Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Riki Yoha, asal dari Blora, Jawa Tengah. Terus berangkat dari mana? Kemarin tanggal 18 dari rumah, kemudian Dewi ini ku khataman Gus Tenggeger mriku, Medion, terus Pak Doniku mriki. Jadi berangkat dari Medion. Ya, dari Medion. Berangkat jam berapa tadi, Mas? Tadi jam 6, setengah 7. Oh nggih, ikut pengajian kula pun ping pinten? Kula sing jenengan tangkleti mriko pas teng markas. Pun nate. Pun nate. Cek. Oh mikir gak teko. Saya agak maju liwat situ, Mas. Coba, wong nggih. Cek. Ah, Pun mriki mawon. nggih. Pun Ojo kok wi-wi ya. Nggih, Gus. Heeh. Ojo kok wi-wi lato-lato. Oke, siap. Kok wi-wi. Dulu pas waktu bakdo hormat haul nika kula teng markas. Terus jenengan timbali juga, Gus nika. Oh pernah nggih. Pernah, nggih. Wong nggih siap. Iki karena wong lanang. Sampeyan kok nek iso tak sangoni 300.000. Alhamdulillah saged damel sangu bensin Gus teng Bandungane mawon kula ajeng teng Gresik. Hormat Khol. Habib Umar bin Hafid astagfirullah. Oh, nggih, siap. Alhamdulillah. Engko sangoni 300.000. Alhamdulillah. Nyanyi 17 Agustus tahun 45. Yo. Oke. Lah iki kemerdekaan kok ya to? Nek santai. Niki nek enek sing kepanasan mulai dhisik ra apa-apa lho. Oh, gak panas. Yo. Yo 17 Agustus nek kleru engko sudo 50. Oke, siap. Yo.
17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama ayat masih dikandung badan, kita tetap setia membela negara kita. Kita tetap setia membela negara kita. Kleru. Gus. Wayahe apa? Oke. Mempertahankan karir. Karek 250. Siap. Piye wong aku mang kurang 50 ya ditagih kok arep Sudarmi. Saiki ya tak longi kowe. Siap Gus. Ya wis lumayan tapi kena itu bensin toh. Nggih. Joki ngeslot lho ya Le. Mboten Gus, mboten nate ngeslot kula. Estu. Alhamdulillah ya. Estu. Kula gadah rencang saking NTT Gus. NTT. Oh wis bene. Asli. Asli NTT. Asli NTT. Kok ning kene nyapa? Kuliah Gus teng Ponorogo. Wah akeh tunggale kuwi. Siap. Ya wis, dongakno aku sehat ya. Siap Gus. Insya Allah nanti dalam waktu dekat ke markas lagi Gus. Insya Allah. Oke siap. Dongakno iki sing sedekah kancaku iki rezekine lancar. Yeay. Nah, Amin ya Allah. Terus salam kagem keluarga UKM UKI Ulinuha IAIN Ponorogo. Oh ya, waalaikumsalam. Nggih. Pun ngoten mawon nggih. Gus. Siap. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mike. Se. Sik rada mliut mike gen dibalekne sik. Kediri hadir. Pengurus apa? NU. Yo, solawatan sik sing liyane gen semangat. Sing liyane gen semangat. Mengke nek kula matur Nabi Putra Abdullah. Nah, mengke wayah jawab Nabiullah Muhammad angkatan tanganmu sing dhuwur. Like eswek ra masalah. Engko jahit neh. Nah, penting oleh sangu. Mampu wis ben kancane semaput ben. Lah, terus ngoten nggih. Lah mengke nek kula maulaya sol enek hadre to iki. Lah, engko nek wis ping 4 Bu, maulaya sol hadre nabuh grodok-grodok-grodok. Lah iki maulaya sol ngene ya, bareng-bareng. Engko terokna aku sing kompak nganan sik. Wong muslimat mosok ora kompak ya. Dadi engko Nabiullah Muhammad diangkat, baru mudhuk neh. Terus aku muni Nabi kekasih Allah diangkat neh. Dukne neh ngono ya. Nah, ayo gen semangat sik. Sini dhuwur barang nggih. Hati-hati roke aja nyilak-nyilak ketok lho. Kok kene nggih ditutupi. Pun sepuh-sepuh noe. Ya. Nek terope ngeten iki lho. Hatta yusolli alaiya sampai jenengan iki wau gelem maca selawat ning Kanjeng Nabi. Fa idza shalla alaiya nek jenengan wis gelem maca selawat ning Kanjeng Nabi, emak-emak iki kok gelem istighfar paring sinten? Wah, nganu ae ditereni teng mobil. Nggih, jangan pendet malih. Engko nek ning kene dirayah emak-emak. Dirayah bolo-bolo ku anyar lho, poh boloku ning Magetan akeh. Tak lakon-lakone gen lempoh. Nah, pun. Wah, bendina nyetel YouTube. Alah kowe lho nek crita. Kok malah mleding ning kene. Heeh, pun ngoten mriki. Oke, Dan. Oke, jangan salah mriko Dan, aja dipangan dhewe lho ya. Kancane dipikirno. Dah. Mak-mak niku kan madrasatul ula. Dadi jenengan iki nek pengen anake slamet to? Pengen anake dadi wong mulya kono mboten? Kudu duwe keistiqomahan religius. Syukur-syukur duwe zikir sing istiqomah. Keranten punapa nek jenengan duwe zikir sing istiqomah, tiba-tiba mungkin jenengan susah. Gus, ya Allah niki bojo ra kena diomongi, Gus. Niki anak ra kena diomongi. Tapi nek jenengan duwe zikir sing istiqomah, insyaallah barokah zikir sing jenengan waca.
nek cahayane wirid niku wau insyaallah bojo malih beneh, anak malih mulya, malih beneh, malih birrul waliden, insyaallah keluargane jenengan ditata Gusti Allah. Bahkan nek ibu-ibu kaya panjenengan niki duwe keistiqomahan zikir, sik sakniki tak takoni, ning kene nek wong susah napa mboten? Sing susah akeh. Pengen susahe ilang. An ba'dil hukamai ay attibail qulub salah satu asya'a tufarijul husoso. Dinukil dari sebagian hukama, ulama-ulama yang ahli hikmah. Hukama niku ulama ahli hikmah, ahli ngobati ati. Dadi mbiyen enek ulama sing hebat, sing ahli ngobati atine menungso ketika menungso kuwi mang atine rada sulaya. Katakanlah susah. Lah dawe ulama ahli hikmah ini ada 3 solusi, 3 obat yang mujarab untuk menghilangkan kesusahan pada manusia. Sing pertama nopo? Yang pertama adalah zikrullahi ta'ala, zikir dateng Gusti Allah. Nek wong magetan, ibu-ibu magetan, pacitan, ponorogo iki kok duwe zikir khusus. Wis senenge jenengan la ilaha illallah sae. Senenge jenengan maca tasbih subhanallah, istiqomah maca tasbih. Semisal Gus kula niku remen kula maca tasbih sedina ping 100 sae. Maca istighfar sedina ping 100 sae. Maca sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad sedina ping 1000 sae. Rezekine ya insyaallah lancar. Gus nek maca ayat kursi sae, maca ayat kursi bar subuh ping 3, maca ayat kursi bar maghrib ping 3, insyaallah selama siang pagi sampai malam jenengan dijogo Gusti Allah, maghrib sampai subuh dijogo Gusti Allah. Niki nek gelem zikir ayat kursi. Gus kula zikir senengan kula waqiah bakda ngasar ping 3 sae, kualitasnya padha karo bengi ping 14 maca surat waqiah bakda ngasar ping 3 kualitasnya padha karo bengi ping 14. Salah satu fadilahe napa? Narik rezeki. Utang-utang kok ketarane akeh numpuk ae, istiqomah bar ngasar maca waqiah. Gus kula niki pengin ndang mangkat haji, bendina deres surat haji didadekne wirid Bu nek iso. Gus kula niki ya Allah niki apa-apa kok angel, petung karo wong angel, nyapu-nyapu angel. Enek ngoten niku kasus ngoten niku. Dodolan angel mawon niki. Niki pripun solusine Gus? Maca Alam Nasroh. Surat Al-Insyirah. Alam Nasroh laka sadrak wa wada'na anka wisrak alladzi anqadha wa rafa'na fa inna ma'al faruk tafang wa ila rob. Nah ning kono mang enek lafat napa? Fa inna ma'al sakwise kangelan bakale nah disebut nih ping pindho info kopu nyel wiwisan. Nek enek sing duwe kesusahan saya yakin setelah ini ketika panjenengan ngamal nih di Magetan, Ponorogo, Pacitan gak enek wong susah. Petung angel-angel urip kok panggangel ae, ingin dipermudah oleh Allah. Bakda salat baca Alam Nasroh ping 7 gini entuk pitulung kok Gusti Allah. Barang-barang kok peh ya Allah niki kok ngeri Gus, toko moro-moro enek sing nyebari kembang sembarang kalir ngeten bar subuh maca ayat kursi ping 3 mari kuwi ditambahi ping 3 asma kurung bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim ping 3 bar magrib yo ngono, syukur-syukur bar salat ping 3 piye wis wi wong ra tedas toko mart sebari barang-barang insyaallah panggah laris, iso-iso sing bakul ditembung wong.
Bu Sudarmi moro-moro ditembung wong. Lah, iya toh. Wong mboten sir. Saestu latu-latu mboten pengen. Oh siap. Lah, uang nek duwe wirid sing khusus ngoten niku tapi kok istiqomah. Kuncine istiqomah. Lah kadang iki wong-wong iki semangat ngaji semangat ning ora patek kuncine istiqomah. Jenengan kok istiqomah zikrullah taala, kesusahan-kesusahan apa ilang. Iki wis terbukti saka ulama-ulama terdahulu. Sing nomor loro, tombone susah napa? Waliqau auliyaihi minal ulama was sholihin. Nyetui para ulama saking golongane wong-wong sing soleh. Mulakno ning NU nek tradisi selapan pisan sowan-sowan kiai. Leres napa mboten? Kadang sowan Suriah NU, sowan pengurus NU, kiai-kiaine sepuh nggih to. Nek ra ngono engko mesti enek ziarah mbuh wali Kenceng, wali Jatim, wali Jateng, wali Songo. Nggih napa mboten? Ternyata wong ngoten niku nek dawe ulama-ulama sing ampuh biyen wi iso ngobati kesusahan. Contoh jenengan ziarah ngotene happy no mboten? Mulakno wis ora usah gumun nek wong kok muni ziarah bid'ah apa-apa piye wis ora usah ganceng, ora usah gagas. Lah daripada obat wong jenengan rong karuan to, mumet susah dolan ning sarangan apa karuane mari? Dereng to? Tapi ngeten iki njajal, cetuk Gus Ikdam ngaji jek sak jam. Susahe ilang no mboten? Ilang to? Utange lali apa ora? Lah iya, mulakno tombone susah kuwi ra angel-angel. Nyetuki ulama-ulama Gusti Allah saking golongane wong soleh. Mulakno nek jenengan iki kok susahe tambah akeh, mumete tambah akeh, ketoke ngajine kurang istiqomah. Ngono, paham nggih? Kok lekas susah wedi tuwek wis nyang ngaji ae. Lekas susah wedi tuwek wedi nek penyakitan mangkate ziarah gitu. Duite rada akeh mangkate umroh. Ngono lho ya. Pun muga-muga kabeh iso umroh. Nah, pun sing nomor 3 napa Gus tombone kesusahan sing ampuh? Wa kalamul hukamai ai alladzi yadullu ala khairai dunya wal akhirah. Sing nomor 3 nyetuki ngrungokne dawuh-dawuhe ulama saking golongane ngrungokne dawuh-dawuhe ulama sing ngejak kesaenan donya akhirat. Pokok enek pengajian mbuh kuwi kultum bar subuh, mbuh kuwi pengajian apa-apa kok ahli sunnah wal jamaah pun jenengan hadir dimirengne. Pokok kuwi ngejak apik donya akhirat. Kecuali engko nek malah ngajak pegel karo wong liya, malah ngajak rasan-rasan karo wong liya, tinggalkan. Itu bukan majelis kebaikan. Paham nggih? Nah, alhamdulillah kiai-kiai NU rata-rata mesti ngajak kesaenan donya akhirat. Pun mugi-mugi sedaya sing hadir niki sae donya akhirat. Amin Allahumma amin. Yo nyangoni wong lorong kaseh. Jajal sik nangleti ibu-ibu pengurus muslimat Kendal. Yang Kendal ada. Nah, Kendal niki lho. Ora kayak ana mik. Tapi iki nek duwite akeh sangune ra usah akeh engko. Cek, gak usah. Sik gak apa-apa wong kadung ngadeg mesakne. Nggih, iki sentolope wehno. Sirahku wis mau met to ya. Aku mang padahal ngombe penambah darah barang. Engko aja kok sek-sek neh lho ya. Keplepeken mah semaput ta aku. Nyapa ya kok ngene? Gek engko bengi aku cek ngaji ning Galek apa Tulungagung ngono. Dongakno sehat nggih Mak nggih. Kapan-kapan gini sore ini neh. Kula demen iki panggunge ndek iso menyatu ngene. Kok enak. Monggo Bu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu siapa ini? Niken Larasati. Ibu? Niken Larasati. Ibu Niken Larasati. Rumahnya mana Bu Niken? Kendal, Jawa Tengah.
Oh, ini tadi Tapi berangkat asli kelahiran Magetan. loh, pas mudik atau gimana ini? Lah ngertos Gus Ikdam teng mriki, kemudian saya mencari panitia di mana ngubungi teman-teman yang di Magetan. Ternyata alhamdulillah tersambung dengan Bunyai Ida Wahid sehingga saya bisa sampai di sini. Matur nuwun Mbak Nyai Ida beserta Gus Wahid, alhamdulillah bisa sampai di sini. Oh, nggih, alhamdulillah. Berangkat jam berapa, Bu Niken? Dari kemarin Gus. Oh, dari kemarin terus Nggih. nginep di orang tua. Ya, ini ibu saya Gus. Ini, oh nggih, nggih, siap. Mugi-mugi sehat terus, Bu. Alhamdulillah. Sudah pernah ikut pengajian saya? Sudah kemarin di Weleri Gus. Oh, di Buleri, poh, penuh itu. Iya, kemarin Itu kan di sana juga hampir ternodai saya. Numpak mobil golep ijan wae arep diwalik lho arep mak-mak. Masya Allah, kula ngejak danu vokal kuwi lho. Klambine dadi serbet. Danu ngene. Lah wayah teko omah kok danu klambine kok serbet lho. Nggih gombal. Pripun komentare jenengan? Teng napa niki mak-mak kok mesti histeris ngeten iki nek roh kula. Komentare napa Bu Niken? Gus Ikdam luar biasa. Luar biasanya gimana? Ya semuanya karohmanya luar biasa. Karomahnya luar biasa sehingga bisa memagnet seluruh masyarakat baik dari yang anak muda, sepuh, kemudian semuanya, terutama Masya Allah. emak-emak Gus. Ya Allah. Tak kira sing demen kali kula iki garangan-garangan tok iki lho. Kula ya ora ngerti nek tibakno mak-mak ngeten iki demen, tapi muga-muga kula ora ngecewani jenengan. Amin. Muga-muga kula iso dadi wong apik. Iso niru jenengan lah. Jenengan iki wong apik lho, ket jam 6 linggo ning kene peh cara aku gah tenan kok. Iya, jam 5. Heeh. Heeh, papat iya wis. Rasa digendane. Gus, izin menyampaikan salam dari ibu-ibu Muslimat NU Kabupaten Kendal. Nggih. Kebetulan saya Ketua PC Muslimat NU Kabupaten Kendal, mengharap sangat kerawan Gus Ikdam bersama Wow, ibu-ibu penggayaan Muslimat NU neh iki. Kabupaten Kendal. Nggih. Tadi saya sudah ketemu kalian Kang Ilham. Bisa tuh katanya Ilham. Insya Allah. Alah gak bisa. Tetangga Gus Ikdam. Saya sudah penuh sampai 2020 loh. Ojo iki mari acara iki ojo ning mahku jadwal loh ya. 2020 Februari wis bek. Terus nanti saya buka Agustus 2024 engko tak buka. Engko rayane ya ta. Penak. Wah kula lempok kapan pinarak Bu Niken? Kemarin mau sowan tapi katanya Gus Ikdam mau tindak umroh jadinya kita Ya, belum. tapi kalau Senin sama Kamis nggak bisa ketemu. Oh ngaten. Saya sembunyi, wah, akeh tamu nih gak kuat. Sampai kuru ya. Heeh. Menyampaikan salam juga Gus dari asisten saya. Sekarang dapat hidayah malah seneng ngaji. Wah, dulu Tadinya belum begitu gak pandai madhep tertarik ngulon. di pengajian. Islam KTP. Alhamdulillah menyampaikan salam, katanya Bu nitip salam kepada Gus Ikdaman. Oke, lah jenengan wau napa ya? Jenengan wau koyoke ya nyewegat kula teng mriku jenengan. Lah itu termagnet Gus. Termagnet. Termagnet karena kemarin ketemu di Kendal diagendakan panitia untuk bertemu di transit tapi dengan kondisi yang sangat tidak memungkinkan kemarin di Kendal kata Oh, nggih. kesepakatan sehingga belum Siap, tertindakan. nggih pun, ngoten mawon. Niki nggih Matur nuwun, Gus. nggih kenang-kenangan tok Oh, niki. disangoni Nek niki, nyakoni mboten alhamdulillah. kathah. Nggih kenang-kenangan 200.000. Alhamdulillah ya Allah. Ah, mungkin Matur liyane. nuwun, Gus. Nggih kenang-kenangan niki. Lho jauh-jauh dari Kendal kok ya to. Niki jimat. Kangge cimat ya Gus. Nggih. Nggih. Sapa ngerti wis kei 200 terus. Niki berdua dari Kendal Gus. Wah, nggih didum Nggih. 100. Heeh. Iki duwite wis akeh iki padahal. Ketua PC iki. Matur nuwun sangat Gus. Jenengan. Oh ya wis engko ae. Matur nuwun sangat nggih Gus. Nggih, sami-sami. Ketampi Ada kesan yang mau disampaikan lagi? kesannya Napa? nyanyi nggak bisa nyanyi. Nyanyi. Mboten Gus. Jenengan nyanyi wong ketua PC ya lal waton kok. Yo ketua PC engko. Ya lal waton ya lal. Ya lal waton ya. Yo, bareng-bareng, yo. Ya lal waton. Hubbul waton Minal iman Wala takun minal hirman inhadu alal waton. Ya lal waton ya lal waton ya lal waton. Hubbul waton minal iman wala takun minal hirman
inhadu alal waton Indonesia biladi anta unwanul fakhoma kullu mayatika yauma Tomi ayal ko imama kullu mayatika yauman tomi hai yal ko imama pun teko mriku wis matur nuwun sanget. nggih sami-sami Bu Niken ngapunten pulang kapan besok besok pagi harus Oh, kerja nggih. karena Gus Nggih, luar biasa nggih salam untuk muslimat Kendal Nggih. Wis kapan-kapan Terima kasih. insyaallah. Waalaikumsalam. Tenggo. Matur nuwun Nggih. sangat Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba yang dari jauh mana ada? Kediri. Gene. Ya, gene ndi mik emang. Wah iki, kok wis teko kene ya? Gelis men. Cek. Sing ndi? Sik. Aku iki penasaran jane malah ning kono mang. Ning mburi kane ibu-ibu sing nggawe jaket abang kae lho. Lah, Bu, jenengan ra dimaju mriki, Bu. Jenengan wae ya selawatan dan ngene kudu wer kok. Nah, oke, enggak kepanasan sampean ke, Mang. Ah, koyo Mei. Ora. Koyo Mei. Coba ini mic-nya dikasih estafet nggih lung-lungan. Mari iki gek wis ya santai. Urung duhuran bodokan wis setengah loro. Ya sing adoh iso jamak. Lah sing kene dosa kok aku. Tapi wis marem to. Nek rong marem ndang moto ge story sing akeh. Segen marem raketang golek update status nulis ning WA kleru kabeh. Memori ini bag HP ini panas. Wis penak karek banting. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rada nyedek, Bu, ya, njajal nyun sewu. Nyuwun sewu kula ndruwedeg Gus niki. Daleme pundi? Kula telepon Ngaribaya Gus. Endi? Ngaribaya. Wah, Magetan. Namine sinten, Bu? Nama? Namanya Bu Yuni. Bu Yitni. Bu Yuni. Bu Yuni. Iya. Jenengan mau kepanasan tapi kok happy selawatan. Wes pokoknya Gus itu jadi happy dong. Oh, Wes pokoknya iki Kejam pinten, Bu? Kula ketuwenji kok, Gus. Niki wau. Napa sing dadekne happy wau? Lah, Gus Idam niku bagaimana ya menyentuh kalbu gitu loh, Gus. Nggih, kula pengen ketemu Gus Idam. Ya Allah. Perasaane pripun niki wau pun ketemu, Bu? Ndruwedeg lho tapi lho, Bu. Ndruwedeg kula. Ya Allah. Kula wau ke pun badhe kondur Gus. Ya Allah kok suwi men to Gus Idam ki. Terus? Terus dugi perapatan mriko Gus. Kepanggih mobil jenengan bareng-bareng. Wang, kula tutne Gus. Kula tutne nggih. Ya, Kula nite. tutne liwat lembean mriko. Nite pickup mau. Mboten. Numpak sepeda. Wah, oke. Ya Allah, pun jajal. Ya tak sangoni 500.000. Nyanyi apa ya? Nyanyi napa Gus nemen? Kok malah nyanyi nemen? Lah napa? Apa ya? Napa, Malah Gus? nyanyi nemen. Ngomong ngono. Jalukmu tak turutane. Ya wis dah ya. Bene, mang selawatan kan wis. Nggih. Nyanyi wis ya wis nyanyi nemen Nggih. bene jajal. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting aku bathuk dam. Ya nanging ngopo kok panase kaya ngene. Tapi aku tetep mergo ketemu Gus Idam. Oke. Nanging
tetep nekat mergo aku ngefan Gus Idam. Oke. Suarane ngalang-alangi Happy Asmara, Gus. Tenan. Happy Asmara tahun ning griya kula. Jenengan peh tenan cara kuru titik dadi penyanyi. Niki ke penyanyi Niku Gus. biasane nek nyanyi nemen karo masak ngoten nggih. Nggih. Kok Ngaten. apal kaya ngono? Nggih Gus. Lah Pancasila apa apal? Wah, anu. Oh, nggih pun ra usah tapi engko selak suwi. Nggih. 500.000 nggih. Amin. Pinten-pinten Oh, kula 500.000, matur amin. suwun. Matur suwun Gus. Nggih, pun 500.000 niki kan peringkat Nggih. kula Mas Dita Haji. Nggih, mugi Gus Idam sehat selalu. Loro. Keluarganya dikaruniai Loro. nama Papat. dan Gus Idam tetap bahagia Limo. selalu. Amin. Amin. Sehat terus ndang lemu ya. Iya, saya dari PAC Kecamatan Ngariboyo, Gus, Ibu Rukayati. Ya, oke, siap. Vokalis nemen. Nggih. Niki 500.000 tak longlongne nggih. Matur nuwun Gus, barakallah. Amin. Kena damel modal kopi Gus. Modal napa? Dodol kopi Gus. Oke, layak nyanyi nemen ya penak wong dodol kopi ya. Nggih, kula bolone Bu Rukayati Gus. Bu Kalih Bu Rukayati. Kunlis. Sapa neh kuwi? Ketua Ngariboyo Gus. Oh nggih, salame wis. Nggih. Omahe kidul perapatan kae to. Oh, nggih. Ya. Sae dhewe iya ae ngono. Cetuk bola ya ta. Nggih. Alhamdulillah ya Nggih, Allah. matur. Setidaknya senajan kula karo goreng tapi Masya Allah seneng. Alhamdulillah muga-muga niki nggo berkah. Pun Bu, mike. Terima Salam. kasih. Nggih. Nggih, Gus. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mboten ana apa. Kediri. Pun selak panas sedereng duran, Bu, wong-wong. Kediri jane enek barang. Pun kapan-kapan nggih. Nggih, pun. Pokoke niku wau muga-muga istiqomah dalam kesaenan nggih. Kula ngapunten ingkang kathah menawi kathah klentu-klentune matur kula nyuwun pangapunten. Saking kula cekap semanten wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersane didongani yai-yai mriki nggih. Pedap didongani riyin pun jenengan mawon Yai.